Iya. Betul. Ya, tabare, tak ikut orang tadi ngomong. Tabare. Ngono kok muncer kok piye kok nali iki. Tabare kok apa tabare? Kendoni. Gue batu tok yo. Putih sogo. Sese. Kendoni nih. Ora apa-apa bos, gue sogo iki yo. Yo tabare tarik. Tabare. Mas. Yo. Sing. Yo. Keret. Ada ini kok tapane. Yo, mau tambahin kalau mau tambahin muka. Yo, keren. Tarik kok. Yo, Bang Mas ya. Bisa. Sisa, aja tekan nek nasi 2 liter to yo. Kene lho, Mbak. Ya.